Kakang Resi. Pandhawa sampun muksuwa. Koko Prabu Ndarawati sampun ical manjing kasuwargan. Kula sampun keladuk yuswa. Kula nyuwun margi kamuksuwan. Kakang Resi Curiganata. Setyaki. Golek dalaning pati sing prayoga, Dimas. Golek dalaning pati sing prayoga lan sumusul karo kadangmu tuwa Ndarawati Setyaki. Oh. Wah. Pandhawa wis padha muksuwa surak mawurahan manengker gumuruh. Iki Nalendra Surateleng Prabu Keswaka. Kowe sapa? Setyaki. Kowe Setyaki? Iya. Setemene niat bakal goleki Nata Ndarawati ngene bakal ngudi tuwa malas lara wirang karo sedaning rong tuaku Prabu Bumantara. Pecah ndasmu. Wah! Diniget janggane dening Prabu Keswaka. Grayah-grayah Raden Setyaki nyandak gada den keprukaken wani mestakaning Sang Prabu Keswaka. Sang Prabu Keswaka pejah Raden Setyaki wis telas tulise pejah mangsa Prabu Keswaka manjing kasuwargan jati. Oh.